Kok gak jawab? Nah ya kok gak jawab. Siji be Mami Okta sing ngomong. Mi coba Mi. Nggih. Dijawab sareng-sareng nggih. Ayo sing kompak, sing semangat. Merdeka. Metu lanange aku sampean rek. Lah ya jare wedok kok suarane kaya ngono. Adem iki apa dadi jebles? Merdeka! Merdeka! Alhamdulillah. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kunjuk dumateng para rawuh para sepuh bini sepuh haji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar kula Mami Okta kula Nur Fadila ngaturaken sembah nuwun sawane para warga ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Donga kula katur jenengan sami mugi pinaringan berkahing Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah. Amin. Ingkang sampun rawuh dulur-dulur kula ugi sedaya kanca-kanca sabu ingkang sampun mirsani sembah nuwun sabu se-Jawa Timur. Nggih. Sugeng dalu Bapak perangkat desa. Sugeng dalu Bapak panitia juga. Tumrapipun ibu-ibu ingkang sampun ngaladeni arek-arek. Nggih, matur sembah nuwun. Ugi mboten supi kunjuk dumateng sedaya derek-derek sabu kuwabe beres ingkang sampun rawuh. Nggih, matur sembah nuwun. Dalu menika kasenggoyong dening channel YouTube sampun meliput kerja bareng channel YouTube Budi Wijaya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di channel YouTube Budi Wijaya. Uga Gundul TV yang menceritakan tentang sejarah seniwati seniman Jawa Timur. Dok, acarane apa iki nak? Acara ini pun Bedayan Serba-serbi. Bedayan Serba-serbi menika ngangkat gending Jawa klasik. Ya, aku sampai keserimpet rek. Klasik ingkang sampun punah ketokane tapi unggahno maneh ben perbarui malih ben gak lali. Ugi sembah nuwun sedaya sabu sedaya bres Mbak Vida Pak Pupu ugi grup saking Setro sabu anti turu nggih Bapak Jarwo Boboro ingkang sampun rawuh ugi sabu kabu Drenges Jombang ado-ado wonten sabu Sopo Punden siap selalu Nduk monggo diwiwiti sesarengan duo Gelali. Bisa nyawang rawane nyanti ampin tamreng agung paringono bisa kakak langkung dibuka kanthi gending Sekar Sari Mami. Monggo nak adik-adik diceluk. Nggih. Penampilan ingkang perdana ada Neng Bella Firmansyah dan Neng Kiki Amelia. Tetap semangat sedaya ugi pamong desane kula aturi sembah nuwun kairingan genipun serampat ganda selawasa solae lara-lara sarata kereng wes semo jroning suka
kudu eling lan waspada tansah lewat adekku kuyuyu slagamu saya nambahi wangun dasar ayo lecir kuning ora wurung atiku dadi komeng pesanmu sedidik aku terima karena aku tamu aku rinawaki karena sale wong atiku tan bisa lali Gedinge serapat sesarangan Mbak Bella kali Mbak Amel sembah nuwun sampun mirsani. Perlu kawigatosan nggih, Nduk. Anjir Mbok mami. pilih saking keluarga penggemar Budi Wijaya badhe nyawer cukup ten ngandhap mawon. Tidak Di bawah diperkenankan aja. di atas panggung. Aje. Nggih, langsung kemawon. Selanjutnya di belakang Neng Bella Firmansa ada Neng Rista, Anda Rista, dan Neng Cindy Talita. manis wetone nganjuk arep manis wetone nganjuk sing ireng manis maranate kapathok arep manis wetone Jombang arep manis wetone Jombang wis wera nate sandang arep manis wetan Surabaya arep manis wetan Surabaya sing ireng manis garawane sapa Ugi semanipun saking keluarga dalem Trans Jatim ingkang sampun rawuh sapa punden sugeng dalu monggo dilajengaken sabaripun keningipun arum manis. Arum manis. Di belakang Neng Irsa ada pelantun tembang-tembang manis campur sari Neng Nana Leho dan Neng Yantika Dimas Antoni. mikir sore mikir dipikir manas ati nyoleng sore nyoleng solengane arek Surabaya esok eling sore dieling-eling ora rumangsa esok reteng sore reteng sang direteng arek Kediri esok mikir sore mikir dipikir manas ati Rating sesarangan Mbak Sanana kali Mbak Yantika pasukan DP J masih di tembang-tembang manis campur sari ada Neng Rani Gembulwati dan Neng Meni Mustikowati. Duo Gemoy. Nyando palang kakak jaipongan ora sedot dipek ora dadi hepang kepalapi
paludara kapal silang bikin kitiran bukan permili bukan saudara siang malam jadi pikiran kayak nile rasane tempe kayak kedang di bumbu rawon kayak ini rasane mati kayak wayang kinawinako Walang kekek. Sesarangan Bu Menik kali Mbak Gimbul. Rani. Mbak Rani Gimbul. Selanjutnya peranan-peranan penting Budi Wijaya ada Neng Inge Mudaya dan Neng Yuni Suyanto. Disusul Ning Fikum kali Ning Rizky. Neng Rizky Fajar. 4 seniwati sekaligus pinggir kali dasar ayo mablong sing mablong manas mati anjang-anjang taline rawe aja dipandang wis ana sing duwe baru doyong ya mas doyong ulon dasar ayu mablong sing mablong duweke wong sayang keprak angka tinggine diguwak kledak akeh gantine Sekawan Widowati sampun kaerengan kanthi gending Warudoyong. Warudoyong. Selanjutnya di belakang Neng Rizky pengreman asli Budi Wijaya ada Neng Mariati Sudarto dan Neng Reni Suren. beda laku di matine wong ning rasa katindakno kationo ya mas raputo kae rene rasa putoku mau nyambut dewi Jamong sesarangan Mbak Reni kali Mbak Marimar katur njenengan sami. Masih di pengreman asli Budi Wijaya ada Neng Susan Warsono dan Neng Titin Subayu.
ati lelabu nagara elang ngono andang-andang angsur lambe dewasti panteng ramel duwe bayame kuning-kuning ayat meyen nuju tak sanding Roneng nendra nale drayaksa ngalangka piye dalan seperti lopati ajur momor diteketi Butiten sesarangan Mbak Susan kairingan keneng pun songo kidul kata jenengan sami monggo Nduk dilajengaken J di belakang Neng Titin Subayu peran-peran penting Budi Wijaya ada Neng Endang Sukentut dan Neng Sartini Mas mas enyetan bali yang idul tiwas dandan rasida kumpul dari mana datangnya lintang dari dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati kairinganipun gending tengul jago keluruk Bu Sartini kali Mbak Endang badhe kula tampelaken mriki senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya ingkang pertama Ibu Yayu saking Mantub Lamongan kang nomor kali Ibu Mary saking Mojosari nomor 3 Ibu Irma saking Jombang kairingan gending Jula Juli Gimana pasugatan Bedayan Sekarsari Serba Serbi sesarangan seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya monggo campur sarine delewung semonggo
banyak bunga di taman, cuma satu bukti. Banyak anak perawan, cuma adik yang cantik. Banyak bunga semangka ditanam dalam sampah. Banyak suami orang, cuma abangku sayang. Iya mas, Senang. teman lagi. Berjuta bintang di langit, satu yang bercahaya. Berjuta gadis yang cantik, hatilah yang ku cinta. Bagai abang merayu, hatiku rasa malu. Rumah atapnya tinggi, Terus terbuat dari bambu, cuma adikku pilih, dan yang selalu ku rindu. Penembak musik anti galau. Berjuta bintang di langit, satu yang bercahaya. Berjuta gadis yang cantik, adiklah yang ku cinta. bagai abang merayu, hatiku rasa malu. Rumah atapnya tinggi, terbuat dari bambu, cuma adikku pilih, dan yang selalu ku rindu. Di bawah rumput bambu, memang abangku pilih, dan yang selalu ku rindu. Pantun cinta. Next selanjutnya yuk request berselintutan. Masih bersama Mbak Meni Wulan dari Mustiko Tuban. Wow. Yo Budi Wijaya, dikasih berselintutan. Nek gak pengen konangan ya ojo selintutan. Yang gak oh ya. Aku rasuti sak batino mikir terus hati-hati. Lagu Mas Mojokerto ngulon pacitan seliramu jare tresno lah kok selintutan. Sayang, sayang, panjang salah
aku cinta saiki terus terang bersiramu Terima kasih. yo ampun semprangan rata anggap semangat cinta benar. Aja dibaleni maneh. Nyebar kodong ekoro Bocor sabar aku jangan koleko Janji yang setia akan pernah jerah Janjiku suci tertanam dalam hati Akan ku pegang janji setiamu. Jangan sampai bohongi aku. adalah isi hatiku aku tresno bersiramu Budi Wijaya seneng aku. Ada Mas Sujono idolaku. terima kasih juga ada nomor bulan dari Terima kasih Mas Sore. Aku aku rasuti saben dina mikir terus dadi ati. Lagu Mas Mojokerto Mulon Pacitan asli ramu jare tresno lah kok selitutan. sayang macam salahku saiki ini jujur saja kepadamu kawitane kakang yo ampun emang rasa anggap temenan kok kebablasan Lah kok pindah DM hilang sayang aja dibaleni maneh Mas. Ya sumpah hatiku sumpah Allah. Tak pikir aku tambah sudah tresno Allah ning ati karena wis mejane lara ati ditinggal seorang diri. nyebar kodong ekoro Allah mbok sing sabar aku janji ra neko janji yang setia takkan pernah sirna janjiku suci tertanam dalam hati Aku pegang jadi setiamu. Jangan sampai bohongi aku. karena
isi hatiku, aku tresno sliramu. Berselindutan. Yuk teman terakhir, aku dari bapak guru Borok Cinta. Yang punya borok alias luka-luka. Oh iya. Ada Mama Inyu. Terima kasih Mustiko Turban. Iya Mama. Matur suwun. Belum kering lukanya hatiku, luka bekas kau sakiti dulu. Tapi kini engkau kembali memohon, mengharapkan cintaku. Sebelum kau kembali padaku, atur nuwun, baik puaskan dulu hatimu. Dari cinta ke lain cinta, teruskan puaskanlah hatimu. Nanti baru kau datang padaku. Bandingkan dulu sayang cintanya denganku. Ini carilah olehmu, Bareng lah iso nyanyi. pengganti diriku. Kalau bandingkan olehmu Apunten Bapak, ten ngadep mawon. cintanya dengan cintaku. Setelah itu kau baru tahu betapa besar cintaku padamu. Sebelum kau kembali padaku, kuatkan dulu hatimu. Dari cinta ke lain cinta, teruskan
luka bekas kau sakiti dulu. Tapi kini engkau kembali memohon, mengharapkan cintaku. Dan nanti baru kau datang padaku. Terima kasih. Kutha Jombang arane Jawa Timur tlatahé kutha disebut kutha beriman. Bersih indah nyaman wis dadi nyatane kutha Satria pancen akeh kabudayane Ludruk Budi Wijaya iku ludruk andalane kang Masjid Purwanto iku pimpinane dasare Pancasila sing dadi landasane. Pendidikan kena kanggo contoh uga kanggo patuladan. Rakyate terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha Kabupaten Jombang. Gimana kau pasugatan pedayan Sekarsari serba serbi kang dipun lajengaken keluarga seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Nduk, Nggih, Mami. wonten informasi kali woro-woro. Ajen apa? Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda, segera Anda akan saksikan sebuah pementasan lawak sesarengan keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Ana wong Jawa unen-unen nak. Nggih, Mami. Jroning suka kudu eling lan waspada beja-bejane wong lali cek beja sing eling. Among rasa nggih omong waktu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli merintih di malam hari. Kula Nur Fadila. Aturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.